ilahi wa malaikatihi, berarti iman kepada malaikat. Nah, tumrape iman kepada malaikat ini wau pripun? Lagi sing pripun maksudnya? Jenengan percaya napa mboten anane malaikat? Yakin? Loh, kok iso yakin iki tau ro? Dereng, tapi yakin nggih. Estu? Wah, ngapusi. Oh, malaikat tak bersayap. Wiboe. Nah, nuwun sewu. Lelek wong Jawa oleh ngarani niku nggih, malaikat niku. Niku diarani sedulur. Sedulur. Dadi sedulur papat niku. Lelek tenggene agama Islam arane cara sedulur papat niku diarani malaikat muqarrabin. Nah, malaikat muqarrabin iku ana papat. Nah, mulane wong Jawa lek ngarani sedulur papat, sak temene iku malaikat papat kang aran malaikat muqarrabin ya iku malaikat Gabriel, Michael, apa nih? Jibril, Mikael, Israfil, lan Israel. Lah niku kan sami padha papane ta nggih? Lah niku maksude niku. Nanging malaikat muqarrabin, Jibril, Mikael, Israfil, lan Israel niku niku membawai 2500 pasukan malaikat nek nggone si manungsane iki. Lelek pancara dikumpulake kabeh malaikat kabeh sing ning jero awake manusa iki diarani malaikat hafadzah kabeh. Tapi panglimane para malaikat niki wau nggih malaikat muqarrabin niku wau. Gek niki nggih manggoni tenggene nafsu papat ya manggoni tenggene kiblat papat. Nah, sing perkara papat-papat kuwi digone para malaikat. Unsur papat niku nggih digene. Nah, mulane wong Jawa iki jan setiti banget. Sampai cara umat muslim sak donya iki ngakoni yen islame wong Jawa iki pempengan. Nyatane napa? Meskipun wong Jawa manggone ning Sumatera, manggone negara ndi, sing aran wong Jawa iki panggah Jawa. Rata-rata niku ngoten. Merga napa? Nalurine iku naluri Jawa. Dadose enek benehe, andhapasore iki tetep dibentuk. Arepe manggen teng pundi mawon to? Golek panggah Jawa iki. Nyatane napa? Nuwun sewu. Arep manggon nek diae andhapasore wong Jawa iki panggah enek. Meskipun dilairne ning Palembang utawa ning Lampung utawa ning Kalimantan ning diae lek panenek darah Jawane, kuwi ora bakal ilang Jawane. Jenengan titeni wae. Kathah to teng mriki? Lah dalan. Ora iso ilang niku mergo apa? Nalurine nalurine Jawa. Lah Jawa niku kan ngerti. Lah mulane nuwun sewu. Iso yen sliramu ngakune wong Jawa bisa sing Jawani. Lelek awake dhewe niki ngakune wong Jawa ning gak Jawani berarti ilang Jawamu. Oke. Lah bisa niki sing padha. Saumpama arane awake dhewe niki wong Jawa, iso ya sing Jawa. Aja sampe awake dhewe mung aran wong Jawa ning gak Jawa. Jawa niku ngerti, Jawa niku benih. Ngoten to nggih? Jawa niki ndunung. Lha awake dhewe mung ngakune wong Jawa ning gak Jawa, lha ilang Jawa. Mulane nuwun sewu, wong Jawa niki teng pundi-pundi, teng pundi-pundi panggenane niku gampang disenengi wong. Mergo apa? Iso njogo trapsilane dhewe-dhewe. Niku lho. Iso gowo ya iso jogo. Kraton apa? Sopan santune wong Jawa niki tetep dibetok.
meskipun apa wis suwi ning luar Jawa ibaratnya, tapi kuwi memang keturunane wong Jawa. Meskipun ora iso gawe basa Jawane, kuwi lek apa tumrape naluri Jawane lek panggah digowo. Kata-kata niku memang ngoten. Kecuali wong Jawa ngakune wong Jawa sing gak jalani, akhirnya kancane bareng diselundangi. Oke, kata-kata ngoten niku nyelundangi kancane. Dadi iso awake dhewe aja sampe awake dhewe tumrap manusa apa meneh awake dhewe ngakune wong Jawa, aja sampe awake dhewe niki ora bisa mangerteni, ora bisa jawani, ora bisa memahami, ora bisa andap asor dari kedati jadi nggih jawane nggih. Nah, iku aja mung aran tok. Dene awake dhewe mung aran tok niki lah. Dene saumpama sok ditakoki saumpamane sliramu wong ndi? Wong Jawa. Ya Jawa. Plonga. Plonga. Mergo apa? Kelakuane ora kaya tumrape wong Jawa. Nah, bisa awake dhewe niki bisa tetep njogo jawane awake dhewe. Ngoten nggih? Dadi cara wong Jawa niki wau oleh ngarani malaikat niki wau sedulur papat malaikat mukorobin jane. Malaikat mukorobin. Nah, terus enten istilah sedulur papat limo pancer. Lah pancer niki sing pripun pancer? Pancer niku sak temene sukmo sejati. Sukmo sejati, sukmo iki kuasane manusane. Nggih, nuwun sewu. Sukmo kalih roh niki benten nggih. Sukmo kalih roh utawi nyawa niki benten. Lek sukmo iso mlebu iso metu, lek roh utawi nyawa sekali metu bar. Nggih. Lah, terus niku wau kang aran pancer iku tegese sak temene ya sukmo sejati. Nah, sukmo iki kuasane Gusti Allah, lek nyawa utawa roh iki kuasane wale. Sukmo iki kuasane manusa, roh utawi nyawa iku kuasane Gusti Allah. Ngoten. Mulane kan aran pancer iku diarani sukmo sejati niku wau. Iku kuasane manungsa. Lek roh utawi sukma kuasane Gusti Allah dhewe. Lah napa kok ngoten? Nuwun sewu. Contone wong ngipi. Wong ngipi iku sak temene sukmane manungsa kuwi ngluyur. Dadi metu saka ragane. Ngipi niku. Ning nyatane pas nalikane ngipi, meskipun iku sukmane ngluyur kon dindi, ning nyatane awake panggah kempas-kempis ambekan iku tandane nyawa utawa roh iki tasih manjing teng badane manungsa. Berarti kan panggah langgeng uripe. Meskipun keluyuran tekan dindi sukmane. Mulane sukmo iku iso metu ya iso balik mlebu maneh teng kene ragane manungsa. Nyatane tiyang ngipi niku meskipun dipekne dilakokne nang dindi roh dindi nggih to. Niku nggih saged balik malih. Balik teng kene rogone meneh. Kek niku kadang ditangkleti niku nggih kene. Mung kondi ngipi piye iso cerita mergo apa? Ya memang ngalami dhewe. Sukmane niku mengalami perjalanan, perjalanan spiritual atau perjalanan gaib di alam sukmanya. Ngaten lho. Saged ditampi to? Di alam sukmanya. Nah, mulane bisa awake dhewe niki pas nalikane sare, mapan sare kok
supaya napa saumpama roe saumpama sukmane awake dhewe niki ngluyur iki gak blakrak tekan dindi. Ngoten nggih. Mulane kok ndonga. Kek niku wau nggih kadang pas nalikane awake dhewe ngipi napa ngoten nggih. Niki wau saumpami, saumpami enten tawar menawar. Saumpama enek dhuwit iki moro, ademi amit-amit to dhuwit niku. Moro nawani. Wih gelem tak pek bojo. Lah kowe dhuwit to. Wis to penak-penak rabi karo aku. Wah, kowe dhuwit to. Contoh. Berarti kan sebenarnya meskipun di dalam mimpi manusia itu bisa mengambil keputusan. Nggih, mboten. Bisa mengambil keputusan. Nyatane opo? Iso negosiasi barang iki. Bisa mengambil keputusan. Lah, supaya awake dhewe iki tetep kuat imane meskipun iki mung sadarma alame sukma. Iku pas nalikane sadar, pas nalikane sukma ijik ana raga, nggih, mancing teng ragane. Iki yo bisa kon golek ngilmu, contone nggih ngeten iki. Lah, lek pan awake dhewe niki cara kados ngeten iki kan sukmane ora nggih mancing sedanten. Nggih to? Nggih to mboten. Lek gak suwung lho iki wong kuwi. Nah. Krana duweni sukma, akhire wong kuwi duwe kesadaran. Ngono to? Dene sukmane iki ora enek, kuwi gak sadar. Nyatane apa? Wong turu niku sadar napa mboten? Mboten sadar. Nggih to? Tapi lek wong ngipi niku wau sadar. Mergo apa? Nyatane nggih, contone pas nalikane ngipi-ngipi apa wayah tangi ditekoki iki ya iso crita. Sakit nyambung? Lah. Iku. Nah, mulane ngene ten iki nggih. Nuwun sewu ngeten iki. Ngaos sareng-sareng ngeten iki. Niki sejatosipun supaya bisa nguatne sukma, supaya sukmane iki tetep tetep ngugemi keimanane marang pangeran. Supaya napa? Contohe pas nalikane awake dhewe ngipi iku tetep ngugemi keimanane. Lelepan wong iki gak duwe pengertian akan keimanan, akan ilmunya Allah kuwi sok blakrak. Nuwun sewu. Mulane kadang awake dhewe niki pas nalikane ngimpi diuber-uber dhuwit. Diuber-uber dhuwit. Lah, rumangsane wis di napa? Diwacane ayat kursi sampe srontol. Ngene. Panggah dikuyu karo dhuwite. Ora apa-apa, ngono. Akhire kursine ning sawatne. Ayate dionekne gak mempan, kursine sing di uncalne ke kursine sapa. Lelek pan kuwi wong duweni iman, nggih, duweni ilmu. Wong iki luwih tenang meskipun dalam keadaan sadar ngeten iki, meskipun dalam keadaan mimpi. Teges tiyang lek tiyang gadah iman, gadah ilmu iku teges meskipun dalam mimpi. Nuwun sewu, kadang niku awake dhewe niki dijak maksiat tenggene alam mimpi, sak temene yo alam sukma. Lha awake dhewe gak duweni ilmu, gak duweni iman, awake dhewe yo katut maksiat. Kanten napa? Sak temene iku alam kesadaran lho sukma niku pian. Lha niku lho. Lek duweni iman pasti menolak gak iki duduk karepku iki duduk Gusti Allah iki. Sing ngersane. Gangguan iki saged bedak ning akhire. Saged ta tapi. Nah. Lek pan wong meskipun saedhik-saedhik duweni iman, saedhik-saedhik duweni ilmu nggih, meskipun sekedhik. Meskipun di dalam mimpi itu terus dirawuh, diparani ya, diparani dhuwit utawa bangsa jilah ngoten niku. Lah niku kadang niku dijak negosiasi. Wis ta golek melo aku tak wene bodho sing akeh. Golek melo aku tak wene ilmu supaya jaduk, supaya sakti. Sekali muni yo, hati-hati niku.
melok niku demi niku wis padha karo minggu perewangan minggu botol kuwi. Nah padahal napa ugemane ugemane ngaos babakan ketauhitan ojo sampai makhluk siji wae manjing ning atine awake. Niku lho babakan iki babak imanan kedah ditegesi ojo sampai kita memang diwajibkan untuk menghargai menghormati sesama makhluk, tapi jangan sampai kita menyekutukan Allah hanya karena kita ini inginnya dihormati terus akhire awake dhewe niki open-open bangsa ngono kuwi terus akhire awake dhewe nggih menyekutukan Gusti Allah. Hati-hati ngono yo oleh ning nyamarake oleh duwe udan monggo duwe perewangan monggo ning secara hukum iku nyamarake kraten napa yen awake dhewe niki kadang pas nalikane awake dhewe niki diparingi ujian yen awake dhewe niki mboten saged ngrekso imane awake dhewe akhire awake dhewe sambat karo kodame sambat karo perewangane lali karo Gusti Allah sing marai samar niku niku bukane kok kula niki gething kalih ngoten-ngoten ku mboten. Nah, ning babakan sing nyamarake iku sok gegiri si burine. Yo lek imane awake dhewe panggah kuat, lek ora. Ngene opo mboten? Nah, cobi dimainke niki. Aja sampai awake dhewe kecilik burine. Lah terus sampeyan entep pertanyaan. Lah Gus, lek menawi saumpami saumpami enten ngonoan niku ngetut ning kula, entah dari leluhur entah dari sinten saking napa ditutne bene selama kuwi gak nyapo-nyapo ya ora dadekne imanmu rusak bene ora masalah wong padha-padha makhluke meskipun sakniki nuwun sewu sakniki kadhane ngaos sareng-sareng ngeten iki apa ya sing melok ngaji iki menusa tok ke lho akeh ke lho nek ngono ke pengen roh aja dhewe wedi diwasa kathah sing derek ngaos niku mboten manusa tok niki sing derek campur dan kita pun juga berusaha untuk menghargainya mergo apa ya memang Gusti Allah niki nyiptane jin lan manusa iki supaya ngibadah lah salah sijine kan nggih ngeten iki kan nggih arupa ngibadahe to golek ilmu ngene iki bangsa jin ya perlu golek ilmu supaya selamat, karena kan gak ngoten. Apa enak makhluk sing pengine gak selamat? Sedangkan makhluk kan pengine selamat. Nah, apa? Wala kholak tu jinna wal insa illa liya'budun niku wae. Memang yo kecipta supaya ibadah marang Gusti Allah. Bene. Nanging iso aja pisan-pisan nyekutokne Gusti Allah mung perkara awake dhewe iki ora kuat nampa cobane saka Gusti Allah. Saged ditampi to? Dijogo tenanan imane. Sak temene sedulur papat para malaikat iku wis bimbing awake dhewe wis ngarahne manusa kabeh. Nun sewu Jibril iku arane siji tapi wong sak jagat iki ya rumangsa duwene Jibril kabeh ning kadang iku beda basane. Nah saumpama wong Islam nggih wong umat Islam agama Islam leh ngarane ya Jibril lha wong Jawa biyen Jabrail lha wong barat ya Gabriel kan maksudnya podo ngoten lho wong sak jagat ya rumangsa yen kabeh duweni Jibril dhewe-dhewe arep Jibril iku siji tapi wong sak jagat rumangsa duwe
Mikael ya ngono. Ora beda kaya Tuhan. Tuhan itu satu. Padha. Wong sing duweni agama semua merasa memiliki Tuhan. Ngono lho. Nanging mung kadang arane sing beda. Ngoten ta? Nah, ini maksudnya ini ku podo. Bagaimana cara kita menyebut Tuhan kita supaya kita lebih enak untuk mendekatkan diri kepada Tuhan kita. Dalepan Tuhan ini mung ora duwe jeneng, mosok arep maca he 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 ngono. Lha priyo penak enek sebutane, nggih to? Golek wong Jawa nyebute Gusti Pangeran. Gusti Allah lerno-lerno to. Nek Jawa e wis pira ae sebutane. Kuwi urung nek beda daerah. Urung beda negara, urung beda agama. Iya to? Mulane nuwun sewu Jibril arane siji. Mikael arane yo siji nanging wong sak jagat rumangsa duweni. Mulane niki wau kula sengaja ndamel napa niki kaos aran tunggal arane mung siji sak temene iku yo tunggal tujuane. Aku duwe ukara dhewe. Lho, aran tunggal. Di endorse. Karo mayoke. Nah. Arane siji. Tapi kabeh melu duwe. Kabeh melu duwene, lho tunggal wujud kok wujud manusa. Berarti ini. Wujud manusa, tunggal wujud, wujud manusa. Lah, pokoke wujud manusa ya rumangsa duweni, meskipun nek ndi papan panggonane. Mane awe dhewe kudu bisa jaga sing esa kuwi mang. Lah mulane awe dhewe ya harus bisa menjaga persatuan dan kesatuan itu tadi juga. Lah jane wis jelas nang nggone Pancasila kae. Iya. Wong Pancasila wi jos kuwi isine. Ngoten. Mulane nek kono kuwi kon jaga keesaane. Bagaimana tetap menjaga persatuan dan kesatuan? Niku lho. Mare kon didi mule. Pancasilane soke nggih. Iki rukun imane kok. Nah, iman kepada malaikat. Dadi awake dhewe bisa merukunkan niku ya. Nuwun sewu lho, awake dhewe niki kudu rukun karo sedulure lho. Nuwun sewu, cara kali malaikat niku kedah rukun lho. Sifate malaikat niku wae pripun? Patuh to nggih. Patuh marang perintah Gusti Allah. Sifate malaikat niku kok. Nanging manusa iki sok ora patuh karo perintah Gusti Allah kok. Kon salate kenyang ae kok. Lha tumrape malaikat sekali diutus sujud, sujud sampai sak pol-pole. Sampai bar jagate. Berarti niku kok. Awake dhewe iso, manusa iso ngono. Kadang iki oleh perintah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seta. Hayya 'alash shalah. Seta mek-mek, gak ngerti lek ku matur rung mari opo piye. Nggih. Padha. Kadang iki wis didunde kali Gusti Allah. Nanging awake dhewe niki ora ora ngrumangsani yen awake dhewe niki kawulane Gusti Allah. Kadang ngenyang-ngenyang, ngenyang-ngenyang. Ora mung wektune tok. Kadang bablas. Bablas ora nglakoni blas. Gitu, mau terima. Iku sing tatanan syariat, lah, tatanan ketiga gitu. Tatanan syariat kudu bangga
bisa tetep dijogo karena apa? Wujud ngelakoni syariat kuwi sak temene awake dhewe nyatakne syukure awake dhewe marang Gusti Allah. Syariat niku lha hakikat niku ya wujud nyata rasane Gusti Allah. Ning bisa awake dhewe iki tetep jaga syariate dewi-dewi. Lha kula dereng wantun ngejone niku. Apa yo Pak Raga wani? Terus suatu saat ledos niku. Mbuh kuwi meng akhire berupa tindakan perbuatan sing tidak terkontrol. Kadang iku pelampiasane ora nek gone sing dipegeli. Nanging kadang nek gone liyane. Kadang nek gone barang apa. Nah, mulane aja sok gampang nyimpen batang ning jero atimu arupa gelo karo wong. Dhewe awake dhewe niki wong Jawa belajar sing Jawa bisa awake dhewe niki aja gampang gawe gelane wong ya aja sok gampang gelo karo wong. Supaya apa? Ben dadi wong tenanan, dudu wong wongan. Nggih. Aja sampai iki ketoke wujude wong tapi belajar ngelegakne atine awake dhewe. Aja nyimpen batang nang jero ati, aja nyimpen batang nang jero pikir awake dhewe. Lah awake dhewe nyimpen batang, kuwi kan berarti kan nyimpen najis to. Lah paling nyimpen najis nang jero atine awake pikirane awake dhewe iki lho. Apa ya iso kumpul marang Kang Maha Suci ya iku Gusti Allah. Iso kumpul napa mboten? Ora bakal wong najis disimpen kok. Lung Allah Maha Suci kok. Bener toh nggih? Nah, dijogo niku. Aja tek-tek gelo karo wong aja. Dijogo kesuciane ati lan pikirane. Aja sampe nyimpen batang. Iman saestu. Kula babagan iki napa tok tegas. Memang nggih iman. Kula nggih panjenengan. Padahal apa? Harapane manusa iki bisa kumpul marang Kang Maha Suci. Terus lek wis iso kumpul marang Kang Maha Suci, ya iku jaminane Islam slamet sampurna bali nek gone sakan paraning dumadi. Iku Allah. Mane. Mane aja sok gampang nyimpen badang nggih. Aja. Belajar. Meskipun wong liya nganggep awake dhewe bodho,
ojo kendu. Ojo kendu niatmu masih yoti modo mendu. Ojo minder tekadmu masih yo kurang pinter. Tetep ono niatmu kuat ono imanmu. Ojo sampai rumangsamu iso batal ke sucimu. Tak balik nih bos. Ojo batal ke kesucianmu. Bisa awal dewi ini tetep jogo kesucian nih kibor. Meskipun uang modo mendul, ojo kendu niatmu. Oh yo, jo sampai minder meskipun awal dewi niki kurang pinter. Yang awal dewi niki, dewi ni iman marang Gusti nih. Meskipun mendoi soba karena mumulyo yang tak laku niki teman. Meskipun kurang pinter, awal dewi yo bakal pener laku nih, yo bakal temu mulyo bejo selamete yang awal dewi niki tetap melaku nek dalan sing bener. Mana? Jadi belajar awake dhewe iki. Belajar ngrayahi awake dhewe dhewe. Belajar ngrayahi atine dhewe, pikirane dhewe. Ora usah ngrayahi wong liya. Mergo apa? Urung karuan sing mok grayahi kuwi luwih asor timbang awakmu. Ya urung karuan sing mok nilai kuwi luwih apa luwih cilaka timbang awakmu. Urung karuan iso uga sing mok aloki kuwi mang luwih mulya timbang derajatmu. Ngoten. Mulane digrayahi to dhewe-dhewe. Malah mikir ta, malah padha mikir. Kadang lek gak digugah babakan iki ora sadar awake dhewe. Lha terus ngakune wong Jawa lek gak Jawa lara terus piye? Ngoten nggih, dikendir nggih. Nah. Bene wong nganggep iki kentir iki keslim ben, ora masalah. Awake dhewe kan ora enek masalah ta? Lah iya ora enek masalah, tenang aja. Ratu Londo mon Ratu Londo. Ratu Londo wis Jawa lah. Kudune ngono. Piye iki maksudnya? Masya Allah. Aku meneh iki diarani agama budi wis mulai digelar. Iki malah kok dindi lho iki. Tapi temane sok ae iki cek rukun iman iku cek oleh loro lho. Ngoten nggih. Dadi awake dhewe kudu tetep jaga kerukunan marang sedulure awake dhewe yaiku sak temene iman kepada malaikat Allah. Ya utusan niku malaikat. Nggih kabeh manusa iki sak temene ya utusane Gusti Allah. Mulane harus menjaga kerukunan. Aja gawe rusak. Merusak kerukunan itu malah kok berat di mana.